Atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Nah, iya. Balik terus, Pak, Pak. Nyanding dadi Bisa. Iso. Iso. Mbah jenengan meni grogi disanding sinden-sinden iki to. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Ya nggih balik mboten napa-napa disetik. Nyanding. Alon-alon, Mbah. Bisa. Nyanding bisa Dadi? Dadi Putra. Tombo. Ah, mula kali pancur sregep wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten, Mbah, Mbah jenengan niku. Cah kene omahe kono. Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangate luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok ngono lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. Ora kenyang kae iki. Lah apa? Tak peres. Peres masane nek sapa diperes ora senengane. Ning elok jenengan sehat panjang Aku ya umur. gumun dong karo jenengan iku. Napa, Mbah? Lah Bu Kesi nek Angger saya tambah umure malah saya tambah kemayu. Gumun. Ora Mbak Tatin, ora Mbak Lia, ora bojoku, mesti senengane kok foto. Gumun. Mula sing kena sok-soke nuwun sewu wong ki lak ora mesti ndeloki status, ndelok story, keadaan badan iki mboten mesti sok-sok ya pas wareg, sok-sok ya pas luwe. Yen pas wareg ngerti storine Mbak Tatin ora masalah. Nek lek pas luwe mergo dhewe angger story mesti ngrembug panganan sing dipoto panganan. Terus karo ngisore ditulisi berdoa sebelum makan. Mbok ngelingi lek kancane ya akeh sing ora iso mangan. Ku nepe awake lemu e mongan mengen mongan mengen. Lah yang di posting ya pengen sambel lho. Apa pengen tak sambeli apa piye? Sampeyan ora ngerti ta lek wong perang biyen. Pengen sambel disambeli. Sadurunge perang kudu nggawa bedil, musuh teko dibedili. Jroning perang nggawa tombak, musuh teko ditombaki. Perang nggawa repopel, musuh teko direpopel. Coba Latin, ya. Aku malah kelingan kuwinya. Coba. Anyelak i Janjimu. Janji. Aslendang biru. Aslendang biru. Alah selendang biru. Alah alah alah. Selendang biru. Among enak i. Ati. Iki. Ora tekan. Ayo. Sing bener Mas. Kempit lah. Hah? Apa? Ora. Galake neh. Piye Mas? Ayo. Ora tekan. Ngono lho. Ora tekan batin setiamu. Yuk, Cik Rok Lu. Selendang biru. Somben ning Ponorogo tanggal 14 bintang tamune genti Mbak Tatin teng Desa Kemiri. Yen taun wingi Mbak Elisa. Pokoke desa niku gentenan. Yen ra Tatin Elisa, Tatin Elisa, Tatin Elisa wis ngono ki terus. Kok ora bareng ki wae ya, Cek. Hah? Kok ora bareng. Lah kepenakan awakmu no golek bareng. Nah. Niki bulan ini aku bersama Mas Petro ketoknya 4 kali ya. Heh? Ketoknya. Ketoknya basa ngendi? Ketoke. Lah iya, Nen 4 kali. Ya semoga-moga iso lancar, engko yen ora Mbak Elisa ya awakmu, yen ora awakmu ya Mbak Elisa ngono Nggih, kuwi. pokoke sinten mawon, sing penting semangat. Ngono iki aku merjuangne lho, Mbak. Sok-sok wong nanggap no bintang tamu sinten nggih Pak Dalang? Anu Mbak Elisa mawon, Mbak Tati. Wah, anu niku pun kulino ten mriki. Lho niku duwe multi talenta napa-napa apik. Niku mawon. Lek mboten niku kula mboten sah mawon jenengan tanggap. Sosok ngono aku. Wong nanggap iki manut karo aku. Lah, yen ngono ki mbok kowe ngerti ya karo Madangkara, ngerti ya karo aku. Kon piye? Lah gandeng sing lantaran ibarate wong jalan iki jembatane aku, mbok nya Pak Dalang semene. Lho, tandha tarima kasih ora kudu dhuwit, lek dhuwit akeh tunggale digoleki kenek, liyane ya kenek. Liyane apa contone mang ngomong? Contone? Ayo. Apik, ya Tin. Yo. Lebokke Mataram. Ayo. Tatapan janjimu lendang biru. Lumbung desa Pratani ayo di ayo yo. Mlebu kepiling Mas yo. Pamundhut saking para kadang-kadang panitia. Upaya salah. Matur nuwun. Mas Gareng apa, Trek? Gong Nun. Ngancik wonten ing segmen goro-goro utawi session goro-goro. Nyuwun pangapunten pancen sampun dados kebiasaan tumrapipun Petro upaminipun enten kadang dalang utawi pepunden dalang menawi goro-goro menika jam setunggal. Menawi kula lan kanca-kanca Madangkara lan ugi Kang Mas kula ingkang nate sowan mriki kalian Mbak Elisa 2 tahun yang lalu, mesti nek gara-gara mriki rada mundur, limbukane ya diundur ngoten niku. Mbah Sukron niku malah sosok jam 12 nembe gara-gara. Abah entus wargi jam 12 mbiyen. Ha iya. Dadi duwe cara, duwe strategi dhewe-dhewe ya, Truk. Nggih. Nadyanto nuwun sewu. Menawi dipun tingali niku ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep mriki niki ngalian mriki janjane wis kaya piyayi kota. Blegere gebyare kaya piyayi kota, ning nyatane jiwane tetep jiwa jati diri budaya Jawa. Buktine Lah, buktine isih kepareng urip-urip, mboten namung uri-uri. Ning urip-urip wontenipun seni tradisi kados wayang kulit dipun gelar setiap tahun. Tur nyatane mboten namung jangkepi adat, gandeng setiap KK niku urunan pira, Gong? 50.000. Nah. Mula ya ana rasa handarbeni, insyaallah barokahi dumateng sedayanipun. Ing atase dalange namung Petruk, parandene meh jam 2 tasih kathah para sutresna budaya ing tasih kepareng lenggah, mboten namung bapak-bapak ning ibu-ibu, adik-adik, anak-anak kula tasih wonten ingkang kepareng nenggani dumateng kula. Nganti meh jam 2 sing mirsani sik akeh iki ora perkara dalange apik, bintang tamune becik, warangganane ayu, pengrawite kompak niku mboten. Namun yang adalah salah satu kepedulian penonton wayang Kali Pancur terhadap kelestarian budaya Jawa Indonesia. Lah niku. Ya muga-muga didongake tetep lestari ya, Truk. Wis dalange sapa wae sing taun wingi ya Mas Greng. Greng. Heeh. Saiki awake dhewe mau panitia ya wis mundhut prisa Pak Sutriyoso. Sinten Pak Dalang? Ya iki niki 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 tak tawak-tawake. Iya. Mula nang kene kowe mayango apik kaya apa, taun ngarep tetep ganti dalang wis to. Iya to. Heeh, mbok kowe lek sabetan nganti adus keringet, lek framen apa kuwi jenenge suminten jan nganti gulung-gulung tekan genset kono. Sok dalange ganti ning bintang tamune iso padha. Iya ngono. Pancen perkembangane wayang kaya ngono. Ngono kuwi. Mula ya bener para sepuh ngendikake wayang ora mung tuntunan, ora mung tatanan, ning jaman saiki lebih banyak tontonane. Mergo wong iki butuh hiburan karena hiruk pikuk kehidupan, mergo rekasane wong golek sandang pangan, arep noleh munggah nyatane dhuwur ya angel dicontoh, angel ditulat, arepe piye-piye anane mung mangkel, kepengin tuku Pertalite nyatane malah dioplos. Ha iya. Mula ya butuhe golek hiburan sak bisa-bisa awake dhewe nglipur marang para warga masyarakat mban-mban kerep karo Kali Pancur kene. Syukur menawi saged nglipur iwadene mboten kok wayangane kaya ngono, wayangane kurang gayeng, wayangane kurang sigrak. Kula secara pribadi nyuwun pangapunten ingkang agung. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Sak gaduhing nalar, sak kadaring lampah awake dhewe ngaturake sak bisane ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Nadyan ana kendala hujan ning tidak mengurangi semangatipun para panitia, sangat luar biasa. Karang tarunanipun nggih kompak, solid, penuh dengan semangat. Lah menika ingkang elok. Menawi para nemen-nemen dipun libataken wonten acara-acara bersih desa ngeten iki, insyaallah niki mangke mboten badhe kepaten obor. Tegese tongkat estafet dari para sesepuh akan dipegang para generasi muda kaya Karang Taruna. Insyaallah nganti kapan wae tradisi bersih desa tetep ana, andayani ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep ngalian anane mung berkah-berkah lan rahayu selaminya. Lah niku. Amin ya rabbal alamin yo. Sik akeh pamundhut, Truk. Iya. Tak golekke waranggana sing kembar. Kembar. Heeh. Sapa? Mbak Elisa Orcarus karo Mbak Birgita Ayu. Iya. Heeh. Ketoke Mbak Birgita wis akeh sinau belajar ning Mbak Elisa. Ora mung Mbak Elisa sing dadi bintang tamu saiki ya Birgita mulai luar Jawa ya. Iya. Heeh. Sik Jawa sik keluar meneh. Ha iya. Senengane keluar. Ha iya. Tegese ning luar Jawa ngoten lho, Pak. Nggih niku pun kulino strategine Mbak Elisa piye dicontoh, ditindakke. Nyontoh ora apa-apa, wong dalang sapa to sing ora nyontoh, mesti nyontoh. Engko ya akhirnya dilumpukke nyontoh kae-kae-kae akhirnya menjadi jati diri seorang Birgita. Lah ngono kuwi. Buktine wingi dihujat karo para penonton, ngibarate lemah malah kaya dirabuk dinae tletong, akhire tandurane dadi subur. Lah ngono kuwi. Lah ning luar Jawa wah karo Mas Catur Nugroho, wah tenan dhek. Ha iya, Semelu marem. Yo berdiri coba kaya apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu. Yo. Niku para lenggah mang tamatke mang pirsani mirip kaya jambe sinigar. Ora enek sing bosok, ora enek. Piye plek to, plek to. Plek-plek. Heeh. Padha cantike dedege ya padha. Lah ya. Le apa ki jenenge cantas ya padha. Dedek tiadek ya padha. Dedek. Dedege ya padha, pakulitane padha, mung bedane lek Mbak Elisa iki rung duwe pacar, lek Birgita iki solan salin terus. Oh, gonta-ganti to. Hah? Piye resep kok iso entuk pirang-pirang Nek ganti ki ora, tapi tambah. Oh, lho. Tuturono Mbak Lisa, iso kaya ngono iki lho. Jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi. Tambah ki ya ora apa-apa. Emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa. Bula akeh sing oke sisan ora apa-apa. Kan masih single ya? Penjajakan, penjajakan. Engko kira-kira ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko ke plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke Plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Plek-plek. Ayo. Ora pas jebok nganu to nyengget. Nenggek aku to kates ngono. Nyengget kates to. Ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun. Nggih. Estu lho Mbak Lisa, piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku yo ora pati nduga ngono. Karo Gondomono. Ayo. Gondomono luweng. Aku ya ora anu tadi tuh lupa loh aku kalau gak lewat gerbang itu. Wuh ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kemutan. Eh angger duwite entek lali modele. Ayo. Mbak, berarti jenengan karo Mbak Tatin tekane pas udan mau. Pas nggih, pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Ya nganggo payung kan. Terus Sampeyan kok ngomah nggawa payung? Lho ya enggak, sing kok ngomah ya nganggo gerobak to, mosok ya nggo angkong. Maksudnya ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten onten. Oh. Sedia payung sebelum hujan kan. Ah. Ayo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Ndalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh Elisa piye? Iki mangko iki rung teko. Lek teko kene mesti pas udan iki dheke diudani iki mesti ngono. Maksude iki dianu lho kena udan banyu udan ngono lho maksude. Diudani to? Ah iya. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih Pak lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti ora. Lah nggih. Kula wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah? Masyaallah. Sing ngudani slamet. Kula sing selamet. Kula Oh. diudani tapi selamet. Maksudnya tekone rene wilujeng selamet. Saged kepanggih sederek-sederek, seneng, regeng, gumarengeng. Ah, ngono. Lah sinden omongane ting plekutuk wong kene kok suweneng ya ngono ae. Lah mbok ya kaya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora senengane. Ora terima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak pancen. Saiki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik setetek ora. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun kesupen nggih Mbak, mangke dalu. Supen, heeh. Profesional ngomongane job. Kok isuk-isuk to Pak? Aku ya gitu. Jam 4 isuk. Jam 4 isuk. Subuh. Subuh. Ya ampun. Kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong, kok belum bobok to Mbak? Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono njuk aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah. Iya, berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, menjaga. Nah, itu. Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piyayi akeh wis ngerti. Lek sampean diikrarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik ya ini kok belum bobok? Loh. Ya salah toh, Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan lah kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke ora. Anu tegese dheke tak WA ngono lho ora. Oh, wis mlebu jenan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan 2 dino ke pengker kan. Ah, wis. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isuk kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh padha. kok. Iya ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Hah? Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso akhire kabeh sinden iki tak apa tak transfer dhewe-dhewe nyo nyo Lah nyo kok nyo. lah kok sinden Madangkara kok mau sore, Pak, ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Adil. Heeh. Kok sinden Madangkara kok mau sore? Wah, aku itu bukan urusanku, urusanku dengan bintang tamu dua ini, kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Bukan sih. Lah Ngeh, ngeh, ngeh. Ngeh, ngeh. Ngono. Pilih kasih, Hah? Pak. Ngono lah. Pilih kasih. Pilih kasih tak dongake dompetmu ilang neh engko, Pak, Pak. Wah, enggak kepro ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajane bisa. Berarti sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Terus bintang tamu, ngeh, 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 lah, ngeh, ngeh, ngeh. Kompak ngono maksudnya, kompak. Ngono lho, Iya, ayo, kompak. ngono kuwi. Seneng ngene iki. Iki mau aku ya mau komen, Pak. Mumpung iki mumpung. Apa? Apa, Mbak? Ini kan tadi yo ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor Oh, jaluk-jaluk saweran. duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih Bersih desa. Bersih desa padha karo Merti Bu Bumi. utawa sedekah Bu. Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo Hah? yo wiyaga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka Kat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene, sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Masakane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok dangu sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo iki dhewe-dhewe. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas Lah, untuk iki mau, mlebokne. Uduh kok bintang tamu kok kaya ngono ya wah, kok gelem-geleme. Nek dipikir ya ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat Kali Pancur ngene iki sak duwene mbok 2000 3000 kuwi nggo ujub syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Berkah. Ah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi Pancen timbul cantik. netizen. Apa? Apa tuh, Pak? Ah, ah. Pancen Mbak Elisa calon dokter, Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter. Aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. dokter tenan. Dokter Lah aku apa, masuk Pak? angin ini dokter akhirnya aku ngono Dokter, kuwi. terus? Hah? Terus periksa. Asam lambung. Ki lho Mbak Elisa ki mengape to? Dhek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak? Boleh masuk itu. Lah. Boleh memasuki. Lah aku tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya. Boleh memasukkan, Dadi bebas. semua orang boleh ya. Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan. Ha? Ya, aja Pakai dulu. Hah? Arep memasukkan. Iki tak aja pakai plastik Sedekah, Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dinding iki. Oh kok iso plastik biasanya tisu plastik Oh. ora. Ya itu mau tak nggone rangke netizen-netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Ya tak jelaske. Iki cara desa Negara Tawa cara Megara Tawa Tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Wes kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Nggih. Pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Nggih. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak Melu. no, Oke. melu nggih. Iki tulisane genah bawa podang kuning. Ndi to, Pak? Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. Aku iki jujur kok wong ayo maksamu. Iya. Ayo, Ayo, Ibu. Bir. Ayo, sing junior sik. Ayo, Ibir. Ayo. Nadyan pripun, Pak? Pak Oh, Ya, ajeng ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disiki dulu. Menurut Pak Dalang Sutradara kan kamu sak larik ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Gek regi pinten niku? Ayo. Larang Remuk. pada. Seni kok, seni jaluk dikekke. Nek tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Overmax napa tambahi? Eh? Tambahi, tambahi. Tambahi, no. Ben marem. Cengkoke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo. Takon, bar takon-takon ora bari isu njaluk undakan. Wah. Bir, bir. Nane-nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nang semake. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah. Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng Lah. sinten ngaten. Oh, alah kuwi to. Tak kira lah jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Nah, tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trimo wong ngendikane wae ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Iya. Mriki, Mbak mriki. Trimo pundi? Eh? Oh, nek ngadur, ngadur ki yo, ngadur apa? Toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngadur. Toyan. Ayo. Yo. Nunan. Malah ngajari. Jenenge dalange pantes yo ngono, sah-sah. Oh, lah iya. Biyen biasane aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ya ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya nggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, Pak. sudah Betul. mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Goleki si podang jenar. Ayo. Lah Bibir. niku sampun, Mbah. Mbah, Sios boten. sios mboten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Wah. Serung rampung le pipis. Nggih, pun iki sampun. Pak. Oh, mriki Mbah Trimo, Mbah, mriki, Mbah Trimo. mriki, mriki, Niki, mriki. Mbah. Minggat. Nggih. Niki Mbah, tasih kalih larik niki. Nggih. Ah, heeh digempol. Sangune, Mbah, jelali Mbah. Nggih. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ayo ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbah Trimo. Nggih. Walah, lho apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia, tepuk tangan untuk Mbah Trimo luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mengke dipun baca Pak Dalang nih. Lho sampean no. sampean. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, iya, oke. Mriki, Mbah. Oh, kung kung kung. Iki, Mbak. Nana. Ibu. Ayo. Apa bungah kok tan wurung sriune. Iki neraske bawa. Ibu. Ibu bunga. Ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Nah, iya. Balik terus, Pak. Pak. Nyanding dadi Bisa. Iso. iso. Mbah jenengan meni grogi disanding sinden-sinden iki to. Aku grogi to, Mbak. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Ya nggih baleni mboten napa-napa disetip. Nyanding Alon-alon, Mbah. Bisa. Nyanding bisa Dadi? Dadi Putra. Tombo. Ah, mula kali pancur sregep wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah, Mbah jenengan niku. Cah kene omahe kono. Napa niku? Nggih. Nggih. Mbah, jenengan semangate luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok ngono lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. Ora kenyang kae iki. Lah apa? Tak peres. Peres masane nek sapa diperes ora iki senengane. Ning elok jenengan sehat panjang Tapi ya umur. gumun dong karo jenengan niku. Napa, Mbah? Lah Bu Kesi nek ladene mejo isine jajan tok nganti aku bermangan. Sinten? Lah Bu Kesi to. Lah mergo jenengan mriko lak nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Lah, aku yo gumun. Niku do golek piring dhewe teng pawon. Yo basan nuleh kaya mbok gawane kresek ngono lho. Kaya ora iki lho. Napa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca Oh, teng mriki entuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono lho. Gini Mbak Elisa, Golek. mau kan tak jak mandap. Nggih, nggih. Ciri khasnya ngono. Ciri khas iki, nggih. Bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya. Boten. Ini seduluran. Seduluran pinten-pinten kemawon niku Mendekat, tondo tresno. Mendekat. Mbuh 2000 mbuh Lah, embuh. lah nggih. Ana gedhe ya ana Ana cilik. cilik. Nggih. Ana Ana sing dawa, cilik. ana Cendhak. Ngono lho. Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. Oh iya. Ah, ampun mandap riyen. Sareng-sareng. Niki nggih dikancani dua bidadari. Ah iya, sareng-sareng mboten sare-sare lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? Oh, anu masak putih. Masak gule niki lho, Mbah. Oh. Anu Dandake. dapur sekar. Heh? Dapur sekar. Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. Dapur sekar. Akhirnya dadi podang kuning. Ayo nggih. Nah, mulane kula dijenengke trimo ki biyen niku bapake kula sok rak trimo. Nun? Ngono mbiyen bapake kula sok rak trimo. Sok ra trimo. Ra trimo. Sebabe. Iya. Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. Esuk awan ki tetep rak trimo. Nggih, nggih, Mbah. Kula kan iki tak judule kan esuk awan to. Hah? Podang kuning kan esuk Esuk awan. awan. Esuk mboten, esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan mban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. Esuk awan ning omah ora. Guyuran anggrek sing rasaya. Wau siang ingkang ngasta pedalangan sinten, Mbah? Mas Arun nggih. Nggih. Ah nggih. Niku ora bayaran no. Non. Arun ora bayaran. Lah hubungane kalih kula napa? Wong Arun wong kene, aku iki wong Sarang Anyar. Ora mung cerita tok lah. Oh, cerita nggih. Ah, lah didereng-dereng ku bintang tamune aku ora mau papat to. Non. Bintang tamune papat awan mau iki. Papat. Gareng. Petruk, Bagong, Semar. Adine Gareng. Hah? Adine Gareng. Oh, ndi adi sinten, kula malah mboten ngerti. Oh, nggih. Lagi ngerti. Ngeten, Mbah, kula riyen nalika tasik sak Mas Arun niku nggih. Niku nuwun sewu, ndalang teng desa kula niku nggih ngoten niku, berjuang, berjuang ngoten niku. Ning jelang hati-hati lho, Mas. Napa? Lah gek mben ora diadangi ngono kuwi ana cah cilik-cilik nyogok e. Napa? Lah dikira salah. Kok enek cah cilik kok mburi kelir. Lah nyogok lha apa jenenge dikira salahan mboten masalah. Kula riyen nate, Pak. Niku mboten enten tutupe, cah cilik enten 5, sirahe teng mriki crungul ngeten iki. Lah kok muni, wah, kae gedange. Kae gedange no aku. Aku iki nglakokne Werkudur. Wah, udu gedang. Wis ngono lho. Cah cilik-cilik mesti, oh gedang, yo dibetot ngono. Diberemak tus ngono kula langsung mak prepet prepet prepet. Ning ana cerita meneh. Napa? Nanggap wayang mantokke anake. Antone anake. Nggih. Lah wong tuane rada budhek. Omahe sik gedhek. Lah kan biyen kan ditukoke blangkon nganten lanang. Oh nggih. Pakmu blangkone dijajal yo ben jajal blangkon lho, padahal salah paham. Heeh. Lah sing jajal muni, "Dik, blangkone sesak." Ngono. Oh, blangkone sesak. Heeh lah. Terus makmu sesak. Anake sapa? Pimpinane sapa? Padahal ki blangkon lho. Oh. Lah ibune iki salah paham. Oh. Sing dikira sesak iki tunggale blangkon. Oh. Lah terus oh alah kon blangkon. Lah ngaten anyar kan ngertine iki kuwi siji kuwi mau. Oh, lah terus ana jekno meneh. Napa melih akeh men bahane. Heeh, lah sing lantane lanang iki muni, "Dik, sesak tak silete ya," muni ngono. Gembor mbokne. Aja disilet. Aja disilet. Nggih. Nggih. Nek sesak aja disilet. Padahal blangkon. Oh, jane jenis banyulan ngoten niku kuwathah. Ning sosok kuwi kula mboten enten tenan. Persepsine bocah karo wong tuwa niku beda to. Nggih to. Lek bocah niku dikandani, pamane cah sekolah ngoten, dikeki pelajaran matematika, pelajarane angel mlebune, nggih to. Lah neng omah kandha karo bapake, "Pak, aku diulang matematika ra iso-iso." Lek ra iso kowe berarti biasane ngantuk le. Kowe neng kamar mandi sirahmu telesana. Nah, ngoten niku. Ganti wae lakone, ganti ah. Ngene. Wah, iki jagongan ning angkringan jenenge Mbah. Iki aku duwe kanca siji. Sinten? Pak Gito. Non? Lha iki mungkin surate mau dilakno Mbak Lisa. Lah nggih niki kula bocor riyen nggih. Suratane piye surate surasane? Nggih, wau ikete sampun to? Blangkon. Blangkon nggih. Katur Bapak Dalang nggih paring nyuwun ending lawas sawo gletak saking omah pereng sedulur bonsai plat H. Wah, mriko. Ki usahane bonsai. Ah, napa? Usahane kembang. Oh, usahanipun bonsai nggih, paringi berkah, nggih laris bonsaine menika wonten embel-embelipun. Diiringi anu napa sesideman. Non? Sesideman. Sesideman nggih, nggih. Lah aku tak sing bawa ora apa-apa. Oh, nggih. Monggo, monggo. Tatin tapi sing Lho nggih no nika nggih larang ora tanjake ya maneman nika. Delan kon nembangne mripate mak plowerok ngono langsung. Apa nganu Sri Tanjung ya ora apa-apa lah. Pak Waluyono jare gerah. Oh, sakit padane. Positife napa? Arep sesideman apa Sri Tanjung jenengan? Ya sideman ndak apa-apa. Oh nggih. Piye, Mbah? Niku pun jumeneng niku lho. Nggih. Mbah, kula pun ngantuk, Mbah. Heh, Mbah. Kong. Oh, pripun Kakung? Menika wonten dawuh menapa? Bawa sesideman. Nggih. Tapi aku sih bawa sampean sinuturi. Hah? Panuturi to sampean to ya. Kono Celemi-celemi. Jenengan nek ngendikan niku mike dicerake wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, dicekeli tok. Ya rugi nek cekeli tok. Lah. Maksudnya yo kan wis. Trimo. Nggih. Nggih. Ya nek watuk mboten sah dimek to, Pak. Nggih monggo majeng mriki. Saya malah beda Bu Kesi ya bareng. Walah, Ya, wis, kok. Jenengan kok sapa-sapa arep dibeda lho, Pak, Pak. Ya, ah, oke, nek ora guyon ki ora awet urip. Oh, ngeten. Nek awet enom ora ana. Oh, awet nom apa awet urip? Awet urip, nek tuwa ya tuwa. Nggih. Nggih, Mbah, bawa, Mbah. Selak pengen kula krungu suara jenengan. Ngadeg ra dhuwur. Sing ngisor ora gelem. Mergo wis layu. Jujur. Coba. Wiwitane. Wiwitane anderek sang pekir priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Jengkok anyar kok. Penting tiba ora apa-apa. Krungkep. Bendara terus kayuyung Neno. Selendang kuning. Pak Dalang iki mbok ora warai to, Pak Dalang? Jeglong-jeglongke aku ya. Mboten jeglongke. Estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kali Muhammadiyah ngoten lho. Wis jenengan sak metune jenengan mawon sing pundi? Wis gelem metu. Aduh. Ya mbok diperes wis ra gelem. Ha niku manut gendere. Nene nene. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking ukir Pak Dalang. Nggih, mboten Mbak Tatin nggih. Suara kurang. Swara kurang premana ning wasis angungro. Ngungrum maring sinten, Mbah Trimo? Aku tak lali sih. Aja jak omong sik kok sik. Mboten. Ning ndi ning dijagat kuwi ana Wingi ya. godho. Ana godho kok. Wiwitane. Nderek sinten? Nderek Mas Cahyo. Nek ana godho ning ora tak ngandel takok karo Mbak Kesi iki lho. Oh, nggih. Godho mesti ana. Wah, sing diarah bojoku terus ta. ta. Terus iki, Pak iki. Siap-siap lho, Lho, Bu. lho aku ngerti kuncine kalau Mbak Kesi kuwi. Kuncine nomor pinten? Lah sampean ora Kuncine? ngono wis dikunci carane. Apa ta, Mbah? Nah, iya ora. Ya kon sing lurus ngono lho. Oh, nggih, Sing lurus. Siap, nggih. Nek pas nganu ya kadang-kadang ya menggok. Oh, nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggok. Nggih. Nggih. Leres, Mbah. Nggih. Awas, Mbah. Ayo, Mbah. Angungrum. Anu nanu. Anggung rong marang bendara Diasulis Tyo Napas. Pijer mincang. Pijer ngincangake alis. Ora kelingan pijer ki mak cerit ngono lho pikirku. Jenengan nganggo wong sisi deman nganggo cerit barang. Lah kelingan jaman biyen kaya Pijer. Pijer mincangake alis. Mas masuk. Terus tresno sesideman. Ya, Mbak. Ayo. Mas Gito. Monggo, Mas Gito. Cita ora, Mbak? Mbak. Mbak, aku tiwas mangap kok Mas Gito, Mas Gito tanggung jawab, aku wis mangap lho. Pancen tak kon mangap. Lah, Ora tak mangap tak brungkal. Wah. Kejem iki. Coba. Luwih becik paten manah timbang pisah. Liwat kincake alisku. Urip ana kutha gedhe. Angkat ke kok. Oh iya. Luwih becik paten Pur apa? Liwat kincange alisku. Tunggal katim. nuwun Mbah Trimo, matur nuwun sanget. Mbak. Saniki minangka pamungkas pamundhut saking panitia, coba Mbak Dian Munasirah, terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawe. Nah, nggih. Dipun aturaken. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Ayo. Nggih, niki wong nggih wonten pamundhutan napa sawo gletak nggih. Sesuk nek nanggap melih ya, Mas, ya. Kejeme. Lah kantenan nika pamundhutan kathah sanget nggih. Kembang Rawe turun gunung, Dik. Wah, iki seberat sebelah nang ngene. Tapi ya Abot Iki kono. Antep ki. Antep iki antep. Ora oleng lho ngene iki gede-gede. Gak apa-apa, Mbak, ada malah penak ditumpaki. Tumpaki bareng. Nggih, monggo kemarin. Monggo Kembang Rawe katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, dados. Ayo Riri. Ayo. Tak usah belok pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ingkar janji kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Hey, hey. Terima kasih, terima kasih. Mliginipun dumateng Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ingkang sampun kepareng gabung madangkara untuk ngregengke pargian.